Surem-surem drengku anakku Dresanala, anakku sing banget tak tresnani. Ngapuranen bapakmu sadurunge. Bapakmu kudu nglakoni apa sing dadi dawuh Hyang Pikulun Manikmaya. Merga kepiye wae Hyang Pikulun Manikmaya kuwi sudarmane wong tuwa kita, sudarmaning Panjenengan Ulun. Rama Pikulun wonten menapa paduka arawuh wonten ing mriki kanthi pasuryan ingkang ngrengu kados ngaten. Dresanala, ngerti ya? Dina sak mengko aku tinimbalan ana ngersani Hyang Pikulun Manikmaya sing ora ana liya wigati. Hyang Pikulun Manikmaya ngendikake yen to Pandya Betari Durga kepengin nuruti sing dadi kayuhan anake. Ya kuwi Dewa Serani. Dresanala, apuranen bapakmu Cahayu, apuranen aku. Apuranen bapakmu Ger. Dina sak mengko gelem ora gelem kowe karo Arjuna kudu pisah. Iki dawuh saka Hyang Pikulun Bathara Guru. Merga dina sak mengko kowe bakal dikon ngladeni, kowe bakal didhawuhi ngladeni Dewa Srani. Kowe bakal didhawuhi supaya marmake supaya jauh karo Dewa Srani jen. Mula dina sak mengko gandeng Panjenengan Ulun wis didhawuhi karo Hyang Pikulun Bathara Guru karo kowe. Nggih, Dresanala. Karepmu kowe pilih abot bojomu apa abot bapakmu, Ger. Nanging nek kowe abot bojomu padha karo kowe wis ngeman utawa wis ngikhlas karo uripe bapakmu iki. Merga yen to dina sak mengko kowe ora minangkani apa sing dadi kekayuhane Dewa Srani, Panjenengan Ulun wis diparingi pidana, bakal diparingi pidana karo Hyang Pikulun Bathara Manikmaya dicemplungake ana ing kawah Candradimuka selawase urip tanpa pangapura. Dresanala. Oh aku isih ngandhut jabang bayi mongko lagi 7 sasi umure. Rama Pikulun kula nyuwun pengayoman. Dewa kula nyuwun pengayoman. Kula kedah kados menapa. Trima Dresanala ora isa nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Yen to ora sandring kelawan Pangeran Arjuna. Pangeran, kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten samangke paduka boten badhe saged nyumurupi dhateng ingkang abdi pun Dresanala Pangeran Arjuna. Oh Dresanala. Wonten dawuh. Kuwi ya kene. Ana apa tawang-tawang tangis
Ayo, matur kawan pun Kakang. Aja kaya mangkono. Njur iki ngopo ana curiga ning ngarepanmu? Aduh. Raden, kula nyuwun pangapunten. Prasasat kadetene pepes bayu kang apes manah kula nyumurupi kawontenan ingkang kados mekaten. Ayo, cerita kelawan pun Kakang. Aja kaya ngono. Garwaning pun Kakang Cahayu. Ana perkara apa kowe ngunus patrem ning ngarepanmu? Pangeran, samangke Rama Pukulun Bathara Brama rawuh iki ngendikaken bilih samangke dipun dhawuhi dening Hyang Pikulun Bathara Guru supados nuruti dhateng napa ingkang sampun dipun gayuhaken dening Dimas Dewa Sranyat mancanipun Pandya Betari Durga. Iya, banjur kepiye? Aja kaya ngono. Matur dhisik lawan pun Kakang. Samangke Gendeng Dewa Srani kepingin supados dipun ladeni brantanipun dening ingkang abdipun Trisnala. Samangke kula dipun pisahaken badhe dipun pisahaken bali wis kula kelawan panjenengan dening Hyang Pikulun Bathara Brama. Mila pangeran kula mboten mangertos badhe kados menapa lalampahan kula samangke. Diajeng garwaning pun Kakang. Tresnaku lan tresnamu kuwi manunggal nyawiji. Ora bakal iso dipisahake dening apa wae. Aku mung pasrah kelawan Gusti yen to jagat saisine sing ngayomi. Katresnanku lan katresnanmu ora bakal wigar. Nanging ngusuk balene. Yen pepestaning jagat aku kudu pisah kelawan Diajeng. Tegakno pun Kakang bali nyang Madyapada lalekno selawase urip. Oh. Jebul neng kene Dewa Srani iki mara gage. Iki lho sing dadi gegandhelane atimu. Wela jala. Lam-lam perjiwat boyo mirat boyo ingsun Kakang, Mbok. Ayo. Dulu sak mengku gandeng Arjuna wis ora ana. Ladana marang Brantaku, ladana marang brantaning adhimu Dewa Srani. Ayo rasah wigih ringa-ringa tampanen katresnanku. Tampanan katresnane Dewa Srani iki Kakang, Mbok. Ayo. Ayo to. Mingro rene ora bakal nampa tresnane wong brangasan. Wong kaya ngono wong ora ngerti lagi ditinggal bojone kok malah senengane arep nyedhaki. Apa ora ngerti karo kahanane wong meteng. Batu-batu bat. Sidaya le alesan meteng-meteng barang. Mengko apa jenenge persalinan. Mengko sing bakal ngupakara Dewa Srani wis to manuta. Laden ana anakku Dewa Srani Trisnala ora bakal aku gelem ngladeni baya kaya ngono. Wah. Wela dalah.
Ayo, mingo rene. Aja kaya ngono mingero rene ora bakal gelem. Aja ora bakal ngasih aku gelem ngladeni karo kowe Demasrani. Aja kaya ngono. Eling aku iki Mbak Yumu ora urus. Merga tresna kuwi ati karo ati. Nadyan to kaya ngopo kahanane yen to wis padha-padha tresna, mesti wae tetep bakal manunggal dadi siji, ora sudi. Emoh ya emoh ayo to. Kakang mbok ladenana karo Brantaku ora sudi. Lah lah. Dioya. Sang Dewi Dresanala den bujung dening Sang Demasrani ndadas sakuling mangke kaya ginelak wancine tulising dewa karyaning para bujangga ing kono karaos musik punang jabang bayarsa mijil saking nggo garba miyak langse gumbara giri brol mijil jabang bayi peging warnane. Sampun lair saking mijil saking nggo garba punang jabang bayi ingkang den kandhut dening Sang Dewi Dresanala dados sakuling mangke nyumurupi punang jabang bayi Sang Dewi Dresanala ngger anakku padang hawa nalika kahanane wong tuamu lagi tintrip kowe tak gadang yer kowe tak gadang dadi bocah sing bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kowe tak gadang kowe sing bakal bisa malesake larane wong tuamu nger. Oh. Batu-batu ana duyak rono adoh, duyak saya adoh. Diuyak mlayune adoh batu-batu bareng tak pethuki kok malah njoboli. Wae iki ora pangel ngono bayi. Ih, bayi cilik kaya ngono kok. Pekik warnane mbranyak pasemone batu-batu bat. Durga kowe arep ngopo? Aja ganggu gawe karo anakku sing lagi lair iki. Ora tak bakal tak ngapak-ngapake. Ya mung dina sak mengko. Mong bakal tak mong kene bakal tak gendong. Ih, iki bayi kok sajak weruh pasuryane aku pengen gendong mah batu-batu ban. Ih, bagus e. Ora mokel batu-batu bat kok bengoke serune ora jamak. Ora lega rasane atiku yen ora tak cemplungake ana ing Kawah Candranata.
Siwa Yutama ngambar arum sang kusuma diusrani kuwi arep apa meneh ayu to Kakang Mbok. Ayu to murah gagel adenana karo aku. Selak aku ora kuat ngampet sing dadi berantaku iki Kakang Mbok ayo adenana. Leganono atine adimu Dewasrani Tunggul Malaya iki. Ora bakal aku gelem ngladeni karo kowe wong lenang ora duwe isin. Ngerti ana wong wedok kahanane lagi bar-babaran kok wis arep nyedak wae. Mongko caitane urung garing. Ayo to. Ngladenono kelawan berantaku Kakang Mbok aja kaya mangkono. Ora bakal gelem aku ngladeni wong lenang sing brangasan ora duwe kaya isin kaya kowe kuwi. Leganono atiku ayo to. Leganono atiku aja kaya ngono rasah wigih ringa-ringa. Ayo to. Ora ana eleke kowe nampa katresnane adimu Dewasrani Tunggul Malaya iki, ha? Nek dipetung bagus aku timbang Janaka. Ayo. Nek dipetung sugih aku timbang Janaka. Ora bakal aku gelem ngladeni karo kowe. Ayo kowe minggir. Kowe minggat ora gelem minggat lakon tak tonyo ndasmu. Betroyo jagat pangestu karo wae lah dalah. Wong lenang ki nadyan digdaya kaya ngapa wae bareng ditapuk wong wedok. Meso mencelat aduh wae lah dalah Kakang Mbok iya. Tak uyak nganti sak kecandhaku nganti kowe gelem ngladeni karo berantaku. Iku sanyatane kuncang seret winangun Dewa wong ngaprak
Tunama Sidam Sekaring Bawana Kaneka putra ana ngopo kita sowan ana ngarsaning ulun wigatine apa kita sowan kanthi pasuryan ingkang rengu murudyake matur kelawan panjenengan ulun aja wigih ringa-ringa nerju kula namit pasang liwan tapi kula dumaweng tawang tuang ulun istri pun kula menika namung nuruti dhateng kekabeh kajengan kula ingkang samangke dados guru jelan wonten ing satelenging manah kula iya ulun maringi palilah kita matur kelawan panjenengan ulun menapa sampun dipun paringaken matur iya murugake matur kelawan panjenengan ulun oh iya ngestaken jawe ulun tata trapsilanira ngacamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magame apranta yen ngandika magame apranta Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Kaneka putra murudyake matur kelawan panjenengan ingsun samendhang aja ana nganti ingkang kita lali samendhang aja nganti ana ingkang kita karepin Kaneka putra anu namit pasang liwan tapi iki bareng kula ngaturaken sembah sumangga ming mabekti kula kunjuk sandhep padha paduka iwang edi kulun sang Hyang Bathara Wenang ya ulun tampa pangestu ulun tamanana kula pundi kejiwan karipe daerah kasantosan ana apa kita sowan monggo tanpa tinimbalan sowan ngabiyantara lha nuwun sewu estripun paduka menika sampun mangertos dhateng mobah musikipun titah utawi mobah musik kula wonten ing lelampahan ingkang sampun dumadi wonten ing Kayuwangan Suralaya kula badhe njlentrekaken bilih samangke wonten ing salah setunggiling pasewakan ageng Bale Marti Kunda utawi Kayuwangan Suralaya ya ing Junggring Saloga samangke. Durga menika sowan ingkang Durga ngaturaken bilih samangke Dewa Srani anggadhahi kekayuan kepengin mengku garwa salah sawijining widodari. Monggo widodari kala wau sampun dipun wengku dening wayah paduka pun Arjuna. Ingkang boten sanes menika pun widodari saking swarga dana atmajanipun Pukulun Bathara Brahma. Yo banjur kepiye? Mira kaning samangke. Iwang Adi Pukulun Bathara Manikmaya sampun utusan kelawan Iwang Pukulun Bathara Brahma sakmangke supados misahaken palewisamanipun antawisipun Dresana kaliyan Arjuna. Wah samangke kula nuwun sewu menika mesakaken ingkang dados kawontenanipun si Arjuna lan si Dresana lha monggo Dresana menika sakmangke nedeng ngandhut jabang bayi pitung candra yuswanipun utawi pitung sasi umuripun
Wis samangke kula badhe nyuwun senjata pitung dhateng paduka pukulun Sang Hyang Bathara Wenang supados samangke mengko kados pundi to lalampahan ingkang tumatos ing Kayuwangan Suralaya samangke. Monggo lho. Oh, Mas Kromo Sidam sekaring bawono Kaneka Putra. Burawi. Mangerti lamun dina sak mengko punang jabang bayi ingkang dikandhut dening Darsanala dina sak mengko wis kelakon ngerti padang hawa, wis kelakon mijil saka sak jroning guwa garba. Lah niki to. Niki sing damel kaget. Penggalipun ingkang abdi pun Kaneka Putra. Sama-sama ki wah, murid gayeng. Wah, samangke kula badhe nyuwun senjata pilung menapa solusi utawi menapa ingkang dados pitulungan dumateng punang jabang bayi menika. Dina sak mengko punang jabang bayi iki dipulasara dening Betari Durga, dipulasara dening Permoni. Lan dina sak mengko uga bakal cemplungake ana ing Kawah Candra Dimuka. Mula Narada mesake bocah iki merga saka patrepe Manikmaya sing isih miyar bebudene. Narada kanthi lantaran bocah iki panjenengan ulun bakal ngelingake Manikmaya lan Permoni ya kuwi Sidurga Kaneka Putra. Yana dewa yana tuna wangaprang ngaprang tias padha sar-saran mangembo imbaning Kayuwanganmu sawela gringging telah berkencang karo doyong papang bobolong kali codhe sapa sing gawe nang apa saking kali wedone Indra lho samangke kula namung derek menawa ing dados kersa paduka. Iya. Lermo sak wetara Narada panjenengan ingkang bakal murba kayuwane punang jabang bayi iki. Oh nggih, nderekaken jengar paduka Hyang Pigulun Sang Hyang Bathara Wenang. Iya. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Sampirana lan marayang wisikan magulingan lima batu-batu ora lega rasanekatku yen ora nyai tes siabang bayi iki bocah kaya ngene kok paringi urip ning alam donya. Batu-batu batedan. Ana bocah kok bayi wingi sore kok bengoke serune rasepene ya. Ayo Delongkas kowe bakal mati kowe Delongkas ora bakal nyumurupi kahanan donya iki bayi. Kacarita aneng Sang Betari Durga ingkang gendhong punang jabang bayi. Ing cipta arsa den lebur wonten ing Kawah Candra Dimuka. Dados sakoling mangke anyarengi swaraning guntulan nggih
Sang Hyang Bathara wenang ingkang sigra mapan wonten anggening Sang Jabang Bayi kula wau. Mati kowe. Kaya siniram banyu gege sang punang Jabang Bayi kula wau mboten lebur nanging saya mencorong tejane saka jabang dadi celaprang pekik mbranyak pasemone kinantenan kasekten kang linuwih awit jinangkung Sang Hyang Padawenang sigra mijil saking telenging kawah ngamuk punggung Srotan Toha kepelajar kapiandhem Sang Bedari Durga. Mangkahang ruwa sesumbar lindhu bumi gonceng kumalu ada guntur ketuk kumalu ada guntur ketuk lumembak banyu kang kumambang bila dalah kaget atiku aku metu saka jroning geni sing mubal nanging yen tak rasake kok awakku ora ngrasake panas wela dalah aku ora mangerteni jenengku sapa lan jenenge ibuku sapa ya mung ana swara sing dumeling tanpa swara ning taling aku dumeling tanpa wujud sing mejang karo aku sing dawuhe karo aku sing ngutus karo aku supaya nanjihke sapa jenengku lan sapa jenenge wong tuaku karo para dewa wela dalah lan swara mau ngandhakake yen to dewa-dewa mau sing kudu tak takoni mapane ana ing Kayuwangan Suralaya wela dalah tak golekane sak kecandhake aku ngerti jenengku sapa lan jeneng wong tuaku sapa. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronangkono magawya gelar wira wang-wang batu-batu bat iki sapa ana bocah jedul saka telenging kawah Candra Dimuka. Takon karo aku ora duwe jeneng. Lho. Apa wong tuamu ora maringi jeneng karo kowe, Ngger? Ora.
Mergo aku uga ora mangerteni sapa wong tuaku, sapa bapakku lan sapa ibuku. Dina samengko aku nampa sasmita yen to aku kudu takon kudu nanjeki sapa jenengku, sapa jenenge bapakku lan sapa jenenge ibuku. Nyang para dewa ana ing Kayiwangan Suralaya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki sapa? Kok ana wong wadon? Nek tak sawang pasuryane nyerengengeh medeni kaya ngono apa kowe bangsah ning apa kowe, ha? Batu-batu ulun iki diwaning kuda, diwaning pangrencana ulun iki diwaning widodari ana ing Dandang Mangure. Kowe sapa? Kowe dewa ta kowe? Iya, ulun dewa. Jenengmu sapa? Ulun Betari Durga. Betari Durga kowe? Iya. Aku takon karo kowe, jenengku sapa? Jenenge bapakku lan jenenge ibuku sapa? Batu-batu. Nek kowe takon kaya ngono kelan panjenengan ulun. Dina sak mengko aku ora mangerteni. Kowe ora ngerti? Ora. Kowe ora ngerti sapa bapakku lan sapa ibuku? Ora mangerteni. Gunane apa kowe dadi dewa? Yo, sambato kowe, ayo. Ais, aduh. Ayo, kamu Suraprata Jayaprata. Wong aprang tias padha sarasaran wang-wang. Wiladara iki sapa no bocah? Tak sawang saka kaduan bocah iki jedul saka jroning kawah Candradimuka. Nek kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Lho. Apa wong tuamu ora maringi jeneng karo kowe? Mula dina sak mengko aku bakal nanjehke karo para dewa. Engko sike. Aku tak takon karo kowe, apa kowe ya dewa? Iya. Ulun iki dewa, ulun Bathara Penyarian. Wah, Pak Carik. Udu. Ulun Boyap. Apa kowe mau? Pak Carik, ulun Boyap Pak Carik. Sekretaris desa. Udu. Kita aja ngawu gawar ngawur kaya ngono. Kowe bocah anake sapa? Takon karo aku ora duwe jeneng, mula aku arep takon sapa sejatine jenengku, sapa sejatine jenenge bapakku lan sapa sejatine jenenge ibuku. Wela dalah. Nggih nek pancen kita takon kowe mangun kelan panjenengan ulun, dina sak mengko panjenengan ulun ora pirsa. Panjenengan ulun ora mangerteni sapa sing dadi sudarmamu lan sapa sing dadi kekasihmu. Wela dalah gur padha wae kowe. Tonyoni kabeh. Lho kusike kok kowe tanpa tata krama nang ngarepaning dewa. Aku wis ditulisake uripku aku ora iso basa, ora iso ndodhok lan ora iso tata krama. Hayo. Mula dina sak mengko gandeng aku wis diwenangake aku ora tata krama karo sapa wae. Aku mengarep nanjehke sapa jenenge bapakku lan sapa jenenge ibuku. Wiladalah. Nggih. Gandeng panjenengan ulun ora pirsa, panjenengan ulun ora mangerteni, kowe baliya. Kowe baliya ing asal mula bukanira. Kowe ora usah dadak goleki sapa sejatine Sudarma kita. Mergo pancen panjenengan ulun ora mangerteni. Wah, padha wae. Kowe ora nek gunane tonyone wae kowe. Podar.
bakal. Ah. Oh. Ayo. Ayo ndi dewa-dewa liyane. Kon duduhke sapa sejatine bapakku lan sapa sejatine ibuku? Lan kon duduhke sapa jenengku? Wela dalah nggih. Ulun ora pirsa sapa sing dadi kekasih kita lan sapa sing dadi sudarma kita. Wala dalah. Kowe ora ana gunane dadi dewa. Aduh. Ayo, Amu Suramrata, Jayamrata. Sapa meneh wong sepatonan brukut ngang numpak pijengki, ha? Umar Bakri kowe ya. Kita aja ngawur-ngawur. Ulun iki dewa, kowe ya dewa. Iya. Padha karo sing ning kono mau. Iya. Kita sapa ana bocah nungkak krama tanpa tata krama ning ngarepaning dewa. Wis dilairake aku ora iso basa lan aku ora iso tata krama nek kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Lho. Kenapa kita ora duwe jeneng? Ulun takoni kita ora duwe jeneng. Mula aku diparingi sasmita dina sak mengko supaya nanjake kelawan para dewa. Sapa to sejatine jenengku? Sapa to sejatine jenenge wong tuaku, sapa sejatine jenenge bapakku lan ibuku. Ular dalah. Nggih, gandeng panjenengan ulun iki ora pirsa kelawan asal usul mula buka kita. Mula yen to kita takon sing kaya mangkono kelawan panjenengan ulun ora mangerteni. Wah, padha wae gur jaluk diantemi kowe. Lho Gusti. Aja ngawur-gawar kelawan para dewa. Kita aja sak kepenake dhewe. Wah, dewa jaluk diantem. Wah. Wadah. Medan kuwi sajae matek kaji lembu sekilan. Iya. Wah, dewa petruk. Lho. Ngrekoso nek kaya ngono carane nganggo aji lembu sekilan. Iya. Kayake kena ning isih kurang sekilan. Apa kowe ora diumreng-umreng karo bojomu to kowe? Wedan kita aja ngawur-ngawur. Iki kadigdayan ulun. Welah dalah. Ayo. Duduhno sapa wong tuaku, sapa jenengku. Nadyan to kowe matek kaji lembu sekilan ning aku ngerti keringkianmu. Aku ngerti keringkiane kabeh para dewa. Wela dalah. Ayo ngamuk napa to? Wedan Kakang Yamadipati ana bocah Joko nom-noman yen tak petung umure lagi 13 taun kuwi lah dalah ning kok medeni ora sebaene kalau kahanan kayangan Suralaya diursak asik para dewa diajari kabeh wah minggir ora tandangane.
iki sing diaturke karo Bathara Indra mau ra salah. Wah, apa pancen iki bocah? Wah, jan wis. Wah, disawang saka raine kuwi kok medeni bagus ning medeni ora salah. Ngger kita sapa, kowe anake sapa? Ayo. Aja klithiran turun kene kowe sesuk sekolah. Kowe guneman cara piye, ha? Kowe sapa kana wong jenggote dawa? Gulumu mbok ubel-ubel. Kaya jarik kuwi apa? Apa kowe wong agama? Wala salah. Wah, iki calone bocah gentro iki. Wah, ana diwa kaya ngene, diwa medeni kaya ngene kok mung trima dilokke. Kaya ngono kuwi lah dalah. Kowe Bathara, kowe dewa ta kowe? Iya. Ulun iki dewaning pepati, ulun iki Bathara. I love you. Ayo. Kowe iso ketebak jenengmu, ayo. Kowe sing sok diasok-asokke karo putumu to? Kowe ya dalah kok ngerti saiki. Kowe saiki mung trima dadi pengegong. Medhun derajatmu ya. Wah, dalah. Kowe ning kono-kono kowe dadi kowe nabuh kendhak kowe ning kene dadi pengegong. Wah, dalah aja ngawu gawar ngawur. Kendhang tanpa gong ora iso mlaku, semono uga gong tanpa kendhang. Ora masalah. Lah iya to. Ayo. Nek kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Ora sapa sing takon. Kowe mau ora takon karo aku to? Aku ora takon kok. Modar isin to kowe. Ayo. Dewa pinter padake. Lulusan SMKI. Prestasi nomor 1 turu. Padake ora ya. Kowe sapa ngger? Lah saiki kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Walah dalah. Kok kowe ora duwe jeneng apa wong tuamu ora maringi jeneng karo kowe? Ora. Aku makane takon karo para dewa mergo aku nampa sasmita. Yen to aku kudu nanjeke jenengku, nanjeke jenenge bapakku lan jeneng ibuku. Mula gandeng dina sak mengko wis akeh para dewa sing tak antemi, dina sak mengko aja nganti kowe dadi dewa sing keri dhewe tak antemi, sing dewa gedhe dhewe, kowe dadi bangkoting dewa sing tak takoni ora pirsa. Sapa dadi wong tuaku? Walah dalang Gusti. Kose aja ngantemi aku sih. Aku ki rada lemu kaya ngene. Diantemi cah cilik ngene iki gak wedi aja kok kowe. Aku karo putuku wedi kok. Walah dalah kok iki ning bocah cilike semene. Wah. Arep ngantemi wong gerang ya kowe ya. Wah, jabut nyawamu. Kowe ora aja waton jabut nyawaku. Tak jabute dhewe mengko nek wis karepku dhewe. Walah ta. Bocah kok iso wangsulan kaya ngene pintere ra sebene. Pinter sekolahe. Lulus SD online. Walah ta. Ayo ngger nek kowe takon karo aku ora ngerti sapa jenengmu, sapa jenenge wong tuamu. Ayo mula gandeng terus sak mengko. Kabeh para dewa nduk suwuni priksa. Ora pirsa karo sapa jatine wong tuamu lan sapa jatine kekasihmu. Kowe baliya. Kowe baliya kenek otak elekke, kowe baliya ning asal mula bukamu. Ora sah wangkot kepengin
ngerti sapa sejatine bapakmu lan ibumu. Mergo aku kepengen ngabekti karo wong tuaku. Walah dalah. Aku pengen mikul dhuwur mendem jero karo wong tuaku. Aku kepengen nukokke pajero wong tuaku. Walah dalah iki bocah saka ngendi saiki wajan wis ora apa saka masa depan. Walah dalah. Ayo, kowe minggir. Nek pancen ora ana dewa liyane kowe sing tak takoni, nek nganti kowe ora ngerti kowe tak antemi. Gose aku wedi, gose waduh. Krasa nguyo. Waduh, aku ki gedene semene tuwek kok ngene kok. Titah wedi kabeh karo aku kok ingin cah cilik ora wedi karo aku. Bela dalah ger ya. Nek pancen kowe kepengin nyuwun priksa sapa to sejatine jenengmu, jenenge bapakmu lan jenenge ibumu, aja nyuwun pirsa kelawan ulun. Lanjur aku kudu takon karo sapa? Kowe takono karo dewaning para dewa, nalendraning para Jawata Iwang Pikulun Bathara Guru, papane ana ing Bale Marti Kundra Manik, mesti lenggah ana ing Sela Kandra Warubinangun. Tak pedhuke nganti ora ngerti aja takon dosa. Tenggokmu cacat, mripatmu telu. Kowe numpak sapi, kowe blantik apa piye ngono? Ayo ngaku. Oh, Mas Trama Sidam, lho malah janturan. Apa kowe dalang kowe? Bela dalah. Iki sapa no bocah tanpa tata krama nang ngarepaning ulun. Ngger kita sapa? Kita ki sapa? Kita kuwi kowe, aku kita. Iya. Kena ngopo kita mrebeki kelawan panjenengan ulun tanpa tata krama? Ulun kuwi sapa? Ulun kuwi aku. Wah, kowe ulun aku kita. Iya. Kowe Bathara Ulun ya kowe? Boya. Ulun iki dewaning para dewa, Bathara Guru. Wah, lah keparat. Sing positif sing endi? Bathara Ulun apa Bathara Guru? Hah? Ngger kita sapa? Lho. Kowe wis maringi jeneng karo aku kita. Lah kok kowe takon kita sapa? Hah? Aja gawe bingung aku kowe, ha? Kita sapa kok wani nungkak krama kelawan panjenengan ulun? Bela dalah. Iki sapa? Lampu. Kowe tanganmu papat, kowe sinden ya? Iya. Boya. Mripatmu telu, apa sirahmu sing telu? Boya, ulun iki dewaning para dewa. Kae. Sing penting aku takon sapa jenengku, sapa jenenge bapakku lan sapa jenenge ibuku. Nek nganti kowe dadi dewa sing keri dhewe tak takoni ning kowe ora mangerteni. Sapa to sejatine jenengku, sejatine Sudarmaku, bapakku lan ibuku, aja takon dosa. Papanmu kayangan sing aran Kayangan Suralaya iki bakal tak usak asik. Bakal tak dadekke bumi angus. Oh, Mas Trama Sidam, sekaring bawana langgeng, ngono to? Apal aku janturan? Welah dalah. Ayo. Saiki paringa dawuh karo aku, sapa bapakku, sapa jeneng ibuku lan sapa jenengku.
Wela dalah nggih nek pancen kita takon kaya mangkono kelawan panjenengan ulun. Ulun bloko suto blakotang terus tegang terang. Blakotang terus terang panjenengan ulun ora pirsa wela dalah. Kowe ora mangerteni. Iya. Aja takon dosa tak antemi kowe guntur geni guntur angin sirnakno bocah iki. Dewa ditakoni sapa jenengku malah dolanan Mbang Abi to kowe. Hah? Iki rong wayahe taun baluh. Wela dalah. Ono bocah glelengi kaya ngene. Anak gentroe padha. Aja sembrono kowe, ayo. Saiki nek pancen kowe ora iso nuduhke sapa jenenge bapakku, sapa jenenge ibuku, aja takon dosa rawe-rawe rantas. Malang-malang putung kowe tak ajar entek-entekan tampan ana Kyai Destri Sula. Silakan. Kowe malah nggawa alat. Kowe malah nggawa alat nggo mijeti ta kowe. Wong Mas Trama Sidam iki pusaka kadewatan ora kae. Sing penting aku kepengin goleki sapa jenenge wong tuaku. Mergo aku kepengin ngabekti karo wong tuaku. Wela dalah. Mati panjenengan mati yo sak kerepmu. Ayo. Nek pancen kowe ora iso nuduhke sapa jenenge bapakku lan sapa jenenge ibuku aja takon dosa tendhiange raimu. Wong Mas Trama Sidam sekaring bawuna langgeng. Mas Tusat mlinggiwang jagat karmo sirah ngintun do kesaning bisana. Sono sinah mulangane kula maksud tantun lampeng bodho. Jinantur tutur katela tulat. Ayo ora minggat aja takon dosa. Mengelah dalah. Aja takon dosa nadyan dewa digdaya kaya ngapa? Nadyan sampean ki dadi Jawata ning para Jawata nalendreng para Jawata. Ning nek ora ngerteni sapa jenengku sapa jeneng wong tuaku aja takon dosa. Mesti tak tonyo kabeh. Ayo. Mosok dewa semono kae ora ngenali tatane raiku bedhanku. Sungginganku ayo. Tak uyak sak kecan jak kowe Bathara Guru.